Nggih. Oke, puji syukur alhamdulillah Kang Mas temon. Ya ini hawane sumuk yuk. Sumuk piye iki? Ademe ati sing ngene kok sumuk. Nah, ora sehat. Sing ra sehat iki justru kowe. Iki kok ya cuacane iki dingin kok iso ati sih lho. Ora waras sumuk ngene kok. Lho kok iso sumuk wong warga kene piyae kene panjak kabeh sinden sak sotinge sak kendang jae bonge do kanyeben ngatisen kok kowe iso grani sumuk ngene. Iya anyep kok malah sing ngene kok sing ngene. Angine metu. Iki kok iso kowe ngandakno ki kowe kok keringeten ki berarti tandane ra sehat. Ora sehat piye iki rumang samu ning kene iki mergawe kudu sing semangat. Lah, ora ngerti ya kowe. Apa teng dalemipun bapa Dar. Coba mau eling prak kowe. Eleh kaya MC Jul sore ra ngerti sing. Ha kok mbok kon eling-eling ae ku rumah sam sanggon po kuwi yo. Iki kok yo malah ngisini-sini kancane. Pak sapa ra ngerti. Alah. Nah, pokoke sing tak eling-eling Husuni ngono tok ae. Iki kok yo. Pak Dar. Wong iki asma Kinarya Japa. Lho, ngono lho. Lah iya sapa? Biasane wong Jawa ki kena titenane ki gampang. Pamane kok sing lanang parno, sing wedok mesti parni. Maksudnya iki? Lho, biasane nek wong Jawa ki kaya ngono, nek sing lanang prapto, sing wedok prapti, ngono. Karepem iku nek wong Jawa mene jengen nek jaman biyen. Jaman biyen nek sing lanang sing wedok mesti nek pamane kok sing lanang sapto. Wedok Sapti ngono. Nah, pamane kok sing lanang parno. Wedok berarti ya parni. Ana dewa, ana dewi, ana betara, betari. Lah nek ana rembela. Ngawur ngangaken omong yo. Ngangaken piye? Iku aku ki ngomong dengan cara fakta lho, Dik. Fakta-fakta. Lah nek liyane yo wani nek bab perkara rembela iku ya urusane dhewe-dhewe. Ya berarti kowe wong goblok iki kok ya. Kowe iso wong goblok iki. Ora wani. Lho. Wani, Mas. Ana prapta? Prapti. Ana dewa? Dewi. Ana betara? Betari. Lah nek ana rembela. Lah kuwi lho. Ora wani kowe iki kok ya. Lho, aku iki ro, Mas. Apa? Nggon-nggonane iki mudeng aku. Lah terus? Apa yang ngomongin lho aku? Paketir lho. Jenenge kowe iki ya ora paham, ngono berarti ya ora wani lho aku lho. Lho kowe sing takok. Lho aku kowe kudu wani tanggung jawab. Lho wong jenenge wani gelar kudu iso nggulung lho, Dik. Heeh. Iki kak ya. Kudu gelar kudu wani nggulung. Kudu iso nggulung. Ngene. Wis ngandakno nek wong Jawa iki biasane ya nek sing lanang mesti sing wedoki. Iya. Umpamane nek sing lanang prapta mesti sing wedok prapti, Dik. Lah terok aku. Alah lagi terok pisan mbok potong lagi 10.000 iki. Lah nek sing lanang parno sing wedok mesti parni. Lho. Iku wis dadi peningane wong Jawa. Jere kandha nek ana dewa. Ana dewi. Ana raseksa. Ana raseksi. Ana rempela ana ati. Lha kok adomen. Lha kok iso ada. Nek parno parni, ya. Dewa dewi. Dewa dewi. Raseksa raseksi. Rempela ana ati ngono. Kowe tau mlebu jajan ning gone warung ora? Ana ati. Kowe tau jajan mlebu ning gone restoran warung cilik-cilikan pinggir dalan ora? Pamane kowe kok mendek nyopir keadaan wetengem ngelih mlebu warung jegles. Ya. Lah, Bu, daharane wonten. Wonten, Mas. Nopo rempela ati. Kowe tumok, Bu, daharane wonten rempela usosem ngono ana. Rek ra ana mesti tunggale rempela patak bareng. Ora dagelan nek nesunan. Ora nesunan piye kok rempela iki gathukane ati ya. Ati ya iki enggak ya. Oh iya ya. Iki kok ya. Jeneng ini wong Jawa ya. Wong Jawa, Mas. Alhamdulillah. Kaya to bapak amku gati. Ya. Dina iki wis kasembadan wis iso nyenono bocah. Bapak wis to kena diarani bapak. Bapak. Babakan apa wis cuma pak. Nyenono bocah sing ditetakno saiki wis diarani Joko. Joko, Dik. Sing disejo wis tumeka. No.
Nah iya ta, wong lanang loro larane iki nek wis disunat, kesusu wis ngrasakno nikmat. Heeh, saiki wis kasembatan. Wis kasembatan, mulo diperang dadi papat. Apa kabeh? Jaler lanang priya kakung. Wih ana werdine lan. Ana kuwi ngono dhewe-dhewe karepe. Sing kena diarani jaler. Jaler. Iki aja diujar mundak dadi bocah sing bener. Zaman saiki zaman modern sing bahaya. Apa? Kok iso ngandakno zaman modern sing bahaya ki tegese apa, Dik? Bocah cilik-cilik saiki cekelane do PH ngono. PH untung bosok ngono. HP arek PH. Lah iya Android, Android ki bahaya nek ora saka pengawasane wong tuwa. Iki kegunaane HP jane apik, iso kegawa dadi elek. Kok iso dhewe wong saiki wong iki sekolah ki saiki ki cara mono ki nganggo HP nggo komputer lho, Dik. Lah, ya mulane kuwi wong tuwa ora ketang piye, setidaknya harus bisa membimbing anaknya. Kok iso ngandakno wong perkara HP kok iso elek? Nek ora elek gene contone ponakam dhewe. Gene yo. Bocah umur 7 tahun, sekolah lagi kelas 2 SD. Ya. Mangkel lho. Lah iso mangkel gene wong ponakam, yo ponakku yo ponakam. Lho ora perkara ngonone jarane nggawa HP ki yo apik. Yo apik ah, Mas. Ndak kira nggo sinau ndek iki belajar kelompok ning gone kancane. Lah aku moro. Terus bocah dolanan HP isine videone parno. Parno sapa? Ana video nek parno. Iki lho. Sing wong anu lho. Wong piye iki gak ya nek omongane mbah ya sing jelas ngono lho. Lho. Kok ora jelas e piye video sing tidak patut untuk dicontoh. Dadi video parno. Video parno. Dadi parno ki lah apa, Dik? Parno apa? Porno. Nah, ngono sing jelas iki kok ya perane tulisane parno. Iki kok ya kowe tak sawoneni, Dik. Heeh. Jenenge aku wong tuwa ora bocah kaya ngono, besok dadi bocah-bocah sing piye? Lah ya, iki kudune perlu mbok seneni, perlu mbok didik sing apik nek ngerti ponakam kaya ngono. Ya dikandani. Tak celuk. Ge, wage. Iya. Ponakam jenenge wage to? Ya pas metu ki mbiyen ki pas dinone ki ketemu wage, dadi bocah dijenakno wage ngono. Cah nom-nomane cah cilik jenenge wage. Lah piye kok ya wong pas metune was metu wage kok ya. Sopo neni? Kudu mbok seneni ah. Bocah cilik ngene iki bener kowe aku. Heeh. Sing mari sapa aku? Iya. Gak om. Wedi wale karo. Aku karo mlorok-mlorok mataku pe coplok ngono. Ya ngono ah jenenge wong bocah cilik salah. HP gurene. Kan diano pakem kowe aku. Iya iya iya. HP tak jaluk. HP mbok jaluk mbok gawa nang ndi? HP tak jaluk aku mire no. Kowe belajar kelompok aku. Aja ndelok sing koyo ngene. Ndekne belajar kelompok ya. Aku mengguri ning guri lemari. Langsung mbok hapus video sing koyo ngono kuwi mau. Piye kok malah hapus sih lho. Lah kowe nyontoni mbok seneni bocah cilik mbok go mengguri terus videone mbok hapus. Tak delok sik. Omong ngamen. Ketoke keluaran terbaru kok. Lele. Nek bar kuwi lagi tak hapus. Iki marai wong ra genah iki. Ora genah piye? Wong iki kaya aku ngono lho. Anakmu saiki wis nyelot gede ya. Yo. Anakmu kuwi sedeknya aku roh omben-omben karo kancane. Tak kongkon. Iki iku Pak Bento apa piye iki kok ya. Ngombe apa e? Ombenan minuman alkohol, minum-minuman keras ning pinggir dalan, aku numpak sepeda motor kok ya ngerti. Kaya anake temen. Anakku sik cilik lho. Mosok wis doyan ngono. Lho kowe ra roh. Sopo kae anake temen? Aku gagenan mendek. Tak parani. Le. Anake temen to. Iya, Le. Lho iki negara mape mbok gawe apa? Iki bocah cilik lho. Lho seneni. Bocah cilik kok ceklan botol, bocah cilik kok genan ngombe. Ya apikno. Lho, negara mape mbok gawe apa? Aku ngono. Negara mape mbok gawe piye? Lah ndelalah, wis tak seneni kaya ngono. Lah aku ditangwani. Lho gelem kowe? Monggo nek badhe ngombe ngono. Kowe gelem kowe? Alah ora, aku yo moh no. Ya apik. Apik. Lah piye wong aku keadaan yo kemabuken ya Mas. Iki mulak aku yo bocah gendeng. Tak kira mau perkara iki yo marai sing apik lho yo. Piye nek timbang kowe lapo video apa mbok hapus apa mbok delok dhewe. Oh ning mene contoh kan sing apik. Iku mang sing jaler. Jaler. Lanang. Lanang. Olok-olone iki besoke duweni wewenang.
sebabnya wong lanang ki wong sing tanggung jawab ya, kena diarani presidene wong omah-omah. Betul, tanggung jawab karo keluargane ya sing golek kaya lane wong wedok aja nganti wani-wani karo wong lanang. Lah ngono ya, busune mboten mantun nggih Pak Kanjeng. Ora nang iki kok ya, wong busune iki wong apian. Apian iku sing lanang. Pria iki pribadine setya, wong lanang iki gak ngarah neko-neko. Ngono. Wong lanang iki wong apik-apike wong lanang kok. Apik-apike wong lanang. Pribadine setya. Nek wis duwe bojo ya cukup kuwi bojone, metu sak metu tetep eling karo keluargane. Iku sing karepe pria. Sing kakung, kakung iki contone ya mbae. Terus ya aku barang melok klebu. Terus mbah-mbah kong kae sing teng mriko. Kok iso ngandakno kakung kok mbah-mbahe karo kowe kok melok klebu tegese kakung opo karepe, Mas? Kakung, kakung. Kadang-kadang yo kaku. Kadang-kadang yo mlengkung. Ora sambut terusno. Ora usah mbok terusno. Ora usah mbok kandhane nek wis sepuh iki biasane yo terus mlengkung ngono wis ra klar kaku wong wis sepuh. Pikiran boso. Kok yo rusak. Dulu, sing ndo rusak sapa? Bener nek kowe kaya kowe nom-noman ya lempeng wong kowe isih enom. Dajal nek wis tuwa rak tengil-tengil kowe. Oh, bosok ya cah iki pikirane. Kok kaku karo mlengkung tegese kaku apa, Mas? Sing maksudnya kadang-kadang kaku, kadang-kadang mlengkung iku ngono. Iya, Mas. Gak aku nek saru, pikiran rusak. Maksudnya ngene lho iku ngono gak rusuh. Apa? Iku ngono, kadang-kadang kaku. Nyuwun sewu mboten nonton karsane elek-elekan, Pak. Nggih kula pendete tak keprok ndase. Lah wong aku rung jawab kurang apa kok iso kaku, kok iso nandano kaku, Mas. Kadang-kadang kaku, kadang-kadang melengkung. Aku roh. Apa? Lah tak gecek kowe. Gecek. Pikiran bosok ngono. Lah kok kaku sing aku apane? Maksudnya ngono pikirane. Wong nek wis sepuh iki bali dadi koyok bocah maneh. Dadi pikirane kadang-kadang iso kaku koyok pikulan, iso mlengkung koyok diarani tali. Berarti kakak kong kuwi kaku nggo pikulan. Mlengkung. Mlengkung dadi tali. Pikiranku tewas teko ndi-ndi. Mulane kala-kala iki iki lho pikiran tokno uceng gurinso. Lho iki mangkep gombal amoh apa piye. Dadi kene iso resik. Alhamdulillah, Mas. Awak dhewe sowan wonten aladan dusun Telaga. Telaga. Gilar Tribudaya kang nganti kang nglipur saking tamu undangan ingkang rawuh. Injih alhamdulillah. Wis dirasani apik ketoprak Gilar Tribudaya kang diagem kalian Pak Trimo. Kawit awan mau tamane yo nom-nom kepruke yo nom-nom. Iya. Dagelane yo ganteng-ganteng. Mosok iya. Aku tak ndek mau cul sore aku rak jongok ngarep kono. Dirasani karo ibu-ibu kae lho mbah-mbah kae lho dirasani. Apa? Dagelan loro kae kok barik tak sawang saka ngarep kaya anak kembar. Mosok iya? Iya, mbahe kalau sing rasane karo buke kalau sing jongok ning kono. Mosok kula kembar. Aku jongok ning kono aku krungu ya tak sauri ya. Kok jawab piye? Pancen bener kandhamu, Bu, nek kula kalih Mas temon niku anak kembar. Heh, kembar kondi. Lho, kowe karo aku iki anak kembar, Mas. Tak critani ya. Mosok. Kowe iki karo aku iki anak kembar padha mbok ning dhewe epak ngono. Padha mbok ning dhewe epak. Oh, tak critani jaman mbok mbiyen lair dulur asu ya. Heh, dulur asu. Ya asu nyatek rayem ngono. Maksudnya tegese bocah ki dulur kembar ki dulur asuh ngono. Lah iya. Asuh. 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 Malah mungsuhi kancane. Lah iya. Waduk bledos kuwi. Maksudnya kuwi lho. Dulur asuh. Biyen nalika semono tak ceritani wong mbok biyen. Ya. Lahir mrak dhisik aku diceritani mbok biyen. Hey. Aku tuwek kowe ya? Lho tuwek aku no kiki kok ya. Kowe karo aku rak dulur lanang. Iya. Padha mbok ning dhewe, Pak. Iya. Nalika jaman semono mbok mbiyen, mbok mbiyen ki ayu-ayune wong sak desa Telaga kene ngono.
Ora ana sing nandinge mbok-mbok ra ayu rupane. Iya. Wah, ngerti janda ayu rupane ndelalah mbok kepethuk karo judune, kenalan karo bapak pegawai kecamatan. Weh, dadi pisanan mbok iki kenalan karo pegawai kecamatan. Iya, diterno ning pasar, diterno golek klambi ndelalah dadi judune. Eh, dipek bojo. Dipek bojo, lha ya to. Dipek bojo karo bapak pegawai kecamatan. Tegese dipek bojo waktu setahun delalah mbok ki ngandut meteng ya to bobot mboke bobot mbok bobot ki mbok meteng karo bapak lha ya to ngandut sangang sasi 10 taun ya cangkeme wong meteng iki wong meteng sangang sasi 10 taun metu brengosen lho gobloke maksude wong meteng iki lho Dik sangang taun sangang taun sangang sasi 10 menit lho kok sedih lho men tapi sangang sasi 10 dino lah kuwi ah iya ta delala bayi sangang sasi 10 dino alhamdulillah lahir cenger metu metu aku ngono weh dadine aku anake pegawai kecamatan ngono biyen ni kene pegawe kecamatan. Iya, kene. Delalah iku lho Mas menawa nasibe mbok. Lah kenapa? Mbok oleh mikir bapak. Kenapa dik delalah duwe bocah cilik, bapak kapundhut saking Gusti Allah Subhanahu wa taala bapak ninggal, Mas. Innalillahi. Terus piye iki? Delalah mbok duwe anak cilik ditinggal karo bapak. Oleh mikir banter wong di anak cilik ra ono sing golekno duit. Iya. Lah ya to? Delalah iku lho Mas, mbok ki pikire banter ngedrop delalah mbok stres ngono. Mbok bento metu saka omah nggo daster suwek-suwek ngono. Waduh, critane ki ngono delalah ora ngerti mbok piye critane mbok biyen kandha karo aku. Delalah mbok ki tumekane angger esuk nggo daster suwek-suwek wis ra tau muleh nek esuk ning pasar sulang. Nek ra ngono tumekane ning pasar lasem tekan dindi yo. Oh tekan dindi turut-turut blarak-blarak delalah menawa kok nasibe mbok yo Mas. Udan-udan jam 3 esuk mbok ki mbok kelungan mbok kemulan sarunge sapa wong suwek-suwek ora roh. Iya ta? Ya. Jam 3 esuk udan-udan receh delalah mbok turu ning ngisor dingklik. Delalah ditekani karo wong bento lanang ngono critane. Wong bento lanang, wong bento karo wong bento munggo demenan pacaran nak apik ah. Apik ndasem. Wong demenane apik. Lah apik ah iki wong padha bentone. Kuwi ora apik jenenge wong. Lah piye wong nasibe mbok ndelalah mbok anyep-anyep kemulan sarung suwek-suwek didemeni karo wong bento. Pikir aku ora genah. Lah ya to didemeni karo wong bento ndelalah mbok ki mbobot sangang sasi 10 dina. Iya. Lahir cenger jabang bayi eh. Metu kowe ngono. Aku anake pegawai kecamatan, aku anake wong bento ngono. Rasane wis ditindumi lho. Matur nuwun. Nah, ora ketang piye mbuh bento mbuh stres wong tuane mosok ora diakoni. Iya no iki beda karo aku wong aku anake pegawai kecamatan kok no, ya. Ning kowe kudune ya ngerti lho. Ngene wong waras karo wong bento saiki ku malah nemen wong waras. Kok iso nemen wong waras? Alah jaman saiki mang wis sombong to perkara HP lho. Heeh. Wong sing nyekel HP biasane wong waras ora. Waras. Wong waras nyekel HP anggar ngerti HP kok guyang-guyu dhewe kuwi diarani waras kenek ora? Ora. Malah gendeng to. Iya. Deloken kae sing wong bento-bento. Heeh. Trimo ning dalan-dalan e pintere ra karuan. Atek pintere. Oh, alah aku mang ketemu wong bento telu. Kowe iku. Terus mau apa no? Tak takoki ndelalah kok ngluwe wong sing waras. Duh, kok iso, Mas? Pintere ra karuan. Mbok takoki yo bab perkara apa? Pertama aku ketemu ning sulang. Wong bento rambuté wah, ruwet-ruwet. Warung nganggo sarung. Terus tak takoki. Heeh. Tong wong bento wae. Iya. Kono yo meneng ae wong bento tenan. Heeh, terus. Eh, kewan-kewan apa sing sikile loro? Heeh. Kono ki jawab karo tolah-toleh. Iya. Pitik. Loh, kok pinter ya wong pinter? Pinter. Wong bento ya pinter ya. Pintere ra karuan. Kewan-kewan apa sing sikile loro? Pitik. Bener ae. Ngombe dinah-dinah lho. Iya. Iku sing nomor 1. Nomor 1. Sing nomor 2. Heeh. Petukan ning kene. Ning ndi? Sumber Agung. Lah terus. Ngono. Heeh. Nek wonge rada apik. Apik. Heeh. Ning klambine padha suwek. Tak takoki. Toh wong bento wae. Kae ngerti apa ora? Kewan-kewan apa
sing sikile papat. Jawab ngono. Sapi. Bener Mas. Sapi. Dadi pinter. Iya wong kono rada ketoke kasar. Sing nomor 3 ketemu aku ning kene. Desa Telaga kene, Mas. Petuk ning kene. Heeh, lagi ndek awan kok. Ning isor panggung. Enggak, ngguri ngono lho. Ning kene iki aku ketemu. Wong iki jane ganteng kene. Ning bento. Tak tuwakoki. Tuh wong bento. Ngerti apa ora? Kewan-kewan apa sing paling gedhi? Kupinge ya gedhi, duwe telale, kono iki tolah-toleh tok. Ngiwo nengen, ngiwo nengen. Kowe ngerti apa ora? Roh apa? Gajah ngono. Iki. Gajah. Nah, yo iki. Iya. Gajah. Nah, yo iki tenan. Yo modele ngene iki, bar jawab tolah-toleh terus gak mudeng lho. Wong bento. Lah, yo ngene iki modele bingung dhewe. Aku bedarane wong bento. Bedarane sapa wong aku wong takok tok kok. Aku takok tok iki mah ketemu wong bento telu. Heeh. Sing siji ning pasar Sulang. Sulang tak takoki kawan-kawan apa sing sikile loro. Ya, jawab pitik. Wong bento kuwi. Terus ketemu ning Sumber Agung. Iya. Wong bento sing nomor loro. Tak takoki, kawan-kawan apa sing sikile papat jawab. Heeh. Sapi. Sing terakhir. Ya. Ketemu ning kene aku. Ini kena perai lho, di awan yang guri gunung bangun nih tak takoki kewan-kewan apa yang paling gede kupingnya gede duit telale kena gitu lah toleh gak mudeng kaya ngerti apa orang? Roh, apa? Gajah wih, segini ini model ya kan jarani aku wong bento ya orang jarani aku apa-apa, iki mang aku ya lagi untuk WA soko bapak kepolisian apa? Bapak kami tua kene, ya bapak lurah kene masuk kan di WA ini? Wah, kaya aku mang ini kono di perkara ini ada pasien pasien apa? Pasien lanang di ini depresi bento ya nah iya toh, wis digawain rumah sakit jiwa kabur ngono. Loh, wonge apa dewae, pokoke anger ditakoki. Iya. Mesthi jawabe urung ngono. Oh, bento. Iya, urung. Urung anggen jawabe urung ngono. Pamane ditakoki, umpamane jenengem sapa ngono. Ku jawabe urung. Bento kuwi. Iya, bento. Wis mangan apa urung? Urung. Wis de bojo apa urung? Urung, pokoknya anggar wong bento takoki iki ngono. Wah, iki mang puskesmas go ambulan barang. Anggar ditakoki, oh, pamanti lho, urung ngono. Kira-kira ke wis roh wonge urung. Urung. Lah iki sing digoleki iki mau kandhane. Monggo Pak niki saking warga Telaga niki. Pun ketemu monggo badhe dibeto teng ambulan. Piye maksudem? Ana wong bento lanang. Iya. Kabur. Heh, ditakoki apa wae jawabe urung. Lah, wis mangan apa urung? Urung. Omah men di urung wis dhe bojo. Urung, kowe kira-kira wis roh wonge urung. Urung. Lah iki kandhane wis. Wis. Mangga nek badhe dibondo Pak ngene iki to. Lambe merusak dagelan loro bentuk kabeh. Cerang genah. Iki wis gati ngene Mas. Nderek donga kagem bapakmu ku gati. Ya didongakno Kang Mas. Muga-muga dipun paringi seger waras, cetek rejekine. Amin. Ayo to. Muga-muga wae ada karo sengkala apa-apa sing wigati ugi kagem adik sing ditetakno. Iki mang acarane loro. Kitanan karo syukuran. Muga-muga bocah loro karone dadi bocah sing pinter. Amin. Migunane tumrap musolan bangsa, bekti karo wong tuwa lan agama. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Wis wektune sithik. Heeh. Ayo diwenehi sak cukupe. Wis iki diparingi apa, Mas? Manut diales lho. Nuwun sewu Pakde. Remene napa niki? Mumpung tasih wonten wedal. Napa? Apa cah? Pepeling. Ora krungu. Ngangge orjen apa gamelan, Pak? Nganggo orjen apa gamelan? Njaluke nganggo orjen. Gamelan. Pak, nuwun sewu penak orjene col ndek apan gak kanggo, Pak. Wis tutup wis tutup nono orjenem. Ngangge orjen apa gamelan, Bu? Ah, siki pepeling dikai gamelan kok terus yang terakhir nganggo orjen. Nah, ngono Mas. Engko orjen iki tak nggo. Tak ancam kowe, anggeran kok ngilang ya kowe. Gamelan, pepeling. Anggap pepeling. Yuk, iki kunjuk dumateng atur panglipur panjenengan sedaya ugi pamundutan ugi saking Bapak Ibu tamu undangan satunggal tetembangan wonten pepeling. Ah, nggih. Sumangga nyemangkaken sinarengan gelar Tribudaya. Monggo. Nggih, monggo. Yo.
kepilih la ilaha illallah tansah eling la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yo saya ngerti tindak mungkar maghrib lani sajang kepe prayogane ditambah sholat sunai yo sembrono iku perintah agama ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebarep besok munggah suwarga ayo padha sholat ayo padha sholat kanggo sangune akhirat Oh!
Matur sembahanipun pamundutan saking Bapak sampun katuran. Niki sarene wedalipun sampun enjing. Niki saking kula sakonco kudune eling lan waspada. Eling tumindake ayo to ning donya iki kaya ngopo kudu waspada. Apa kang dadi apike awak dhewe urip ning donya. Ning aja lali ora ketang piye wae awak dhewe sak derma manungsa lumrah. Mestine dene sifat luput lan lali nek luput ayo padha njaluk sepura, nek lali besok aja nganti dibaleni. Ayo padha ngadepi. Ayo ayo. Wis anggap ana wong ayo. Iya. Jan ra kena dirasani ayo lah iya. Matur sembah nuwun sangat. Ayo. Semaut ini
madul kelambimu suwek jarit ono kahanano kakak cukup ujung ini ya kakak aku tak kondok karo kowe karo kondok kurane wah hasil tak jaluk ya kakak kamu lagi waya wak dewek imaura yo semedi yo kakak yo itu matahan ki aku kan toko ono yang tengah peti ku mau kowe kan toko sak banjure sak banjure kakak aku kiti prawoso karo wong kakak di prawoso kawan paungan jenenge iki sop Risang Jiwo kakak Risang Jiwo saka ing Slamet Tangkep saka ing Slamet Tangkep nek ngono aku bakal goleki kang aran wong saka ing Slamet Tangkep ane ngene lho kakak lane iki prawoso bojoku anak wong saka ing kabupaten Slepenang sing ngrawoso yo nek pancen kowe goleki kawan aku pancen tak dod rikala semono pangajakku mung aku kepengin ngrawoso karo bojo nek sithik wae aku durung kepok senggol karo bojo kula saka kuwi kowe kudu mati saka tangan kowe nantang lawan aku pancen kowe ngajak lawan pati seneng aku nungso bakal wani kan lawan kon sawang kakek bangun cak hai soko putra ana ing Slamet Tangkep wis cukup sak menawa
padha apa e? Rungu aku. Kowe? Iya. Iya. Rungu ana sing nyuwara rawor apa mang? Woro-woro. Yen ra kleru ke Joko Arno Pat. Wee. Hei. Iya. Lah lak ngono to wee. Are aku lambe-lambeku dhewe ora oleh. Sing kono sapa nek lambeku? Sapa sing nganake gelar ini saya bolo? Nek pancen kowe kepen takon sapa sing anake Giri Patemboyo. Ora le mung aku sawiji. Oe. Mergo ana ing Solo matangkep mbutuhake bawongan sing duweni cendhek manise prodo. Cendhek manise brungkul. Sapa wae wae sapa sing dijine putung cendhek manis. Iya. Lah terus piye? Bakal entuk ganjaran kang gedhe. Ganjarane apa? Samu bareng apa? Sawah pitung bau. Mas Pices Rajagrana. Sawah pitung bau lurah ta. Lho, keri kowe gelem ta ora? Ya gelem. Gelem, gelem. Lho nek kowe gelem apa kowe duweni ciri-ciri sing wujude jentik manis. Pusaka piajek ana ing medhang kaurip sing dina saiki murca saka ing panti Gedungus. Dadi iki to? Iya. Pujute Kiai Brajaluwuk Arcawis. Pancen Brajaluwuk Arcawis mung kaujutaning pusaka iki sing ilang saka ing panti pusaka. Jantoko saking Kraton Sumedang. Dalike aku Joko Pujo, Joko Pujo mong. Risang jiwa. Pangsul panjenengan menika dugi wonten ing papan menika mengkuwi gatos menapa Kanjeng Senopati? Nganti tekan ana ing papan kene, aku mung napa dawuh saka kersane Kanjeng Sinuwun Erlangga. Kang supaya golek pusaka kang wektu dina iki murca saka plangkane. Ya kuwi. Jae Brajaluwuk. Brajaluwuk Arcawisna. Apa wong sakloron mangerteni pusaka kuwi? Mboten ngemongke mangertosi. Nek ngedal sak menika kula sampun saged mujudaken pusaka Brajaluwuk Arcawis. Menika kawujudane lho kuwi. Pasrahkan wonten kersanipun panjenengan. Kersanipun panjenengan aturaken wonten kersanipun Sinun Prabu Erang. Yo, yen kaya ngono ayo bareng-bareng munggah ana ing Kadipaten tak suwunke ganjaran mangkat. Oh, sesarengan kados mangkat.